Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Jamaah Jumat ingkang berbahagia, tasih nerusaken keterangan ingkang rumiyin babagan masalah kenging nopo kita niki kok ngelampahi dosa. Nopo to tiyang sing nglakoni dosa niku mboten nggadahi iman? Jawabipun, nggih kena uga nggadahi iman, nggih kena uga mboten nggadahi iman. Dados wonten pertanyaan, nopo to tiyang sing nglakoni dosa, nglakoni maksiat niki nopo mboten gadah iman? Jawabipun, kena uga nggih ancene mboten gadah iman, kena uga nggih tesik gadah iman. Nah, termasuk nggih insyaallah mawon nggih kula sampean niki nek pas nglakoni dosa niku nggih tesik gadah iman. Tegese nggih percaya nek Gusti Allah niku ningali, percaya nek dosa niku ape nying sarakno aku besok, kan ngoten niku. Kula sampean niki kan nggih percaya. Ya ngoten lho. Lah kena uga anjene nggih wonten tiyang nglakoni dosa, anjene nggih mboten gadah iman. Tapi insya Allah mawon nek kula sampean niki nglakoni dosa, maksudnya pas ngelakoni dosa niku nggih gak ada iman, nggih gak ada iman. Tegese nggih percaya nek dosa niku ape ning sarakno nek nggone wong niku sok mben, kan ngoten niku. Nah, terus sak niki kenging nopo wong yo cek duwe iman kok nglakoni dosa? Nah niki sebabe, dadi sak niki mbahas sing gampangane muga-muga nggih kula sampean niki nggih. Gampangane mbahas kula sampean niki, ya cek duwe iman, ya wong iman, tapi nuju-nuju kok dosa. Nah niki lho sebabe napa? Nah, ngoten. Kita mboten nerangake sing wong sing trah gak duwe iman, mboten nerangake sing niku. Bahas kula sampean dewi niki nggih, niki kok nuju-nuju nglakoni dosa ngoten. Nomor 1, ahaduha anal iko ba'al mau'uda ghairu ghaibun laisa bihadirin wan nafsu jubilat muta'assiratan bil hadir. Di nomor 1, wong yo duwe iman tapi kok nglakoni dosa niku sebabe panten siksa sing diancamno utawa sing dijanjikno iki pancen urung ketok. Lah nafsune kula sampean niki wis kulino, sing penting sing ketok. Dadi enake nglakoni dosa niku wis nyata. Ngaten nggih, enake nglakoni dosa niku wis kasunyatan, wis dirasakno saiki. Siksa sing jire diancamno nang gone wong sing nglakoni dosa niku cek sombe. Lah nafsune kula sampean niki pancen yo kulino milih sing pokoke saiki, kan ngoten niku. Nomor 2, wong kok nglakoni dosa padahal yo duwe iman, niki sebabe
dosa niku nek wis kadung kulino niku njabute abot. Ngaten nggih. Dosa niku nek wis kadung kulino, kemaksiatan niku nek wis kadung kita kulinakno, niki njabute niki abot. Njabute niku abot. Mboten kados dosa sing napa? Sing ya upama kula sampeyan niku lagek-lagekan ngoten. Upama kula sampeyan niku ya ra tau-taune nyolong upama sing diarani nyolong ki ra tau-taune. Terus kepepet niku nyolong pisan kuwi. Terus bareng ngono dituturi karo keluargane. Ngoten niku gegeman ya kur pisan kuwi ngoten lho. Ya gegeman kur pisan kuwi ngoten. Dadi mergo urung mancep ngoten. Tapi nek dosa mbuh apa kono sing wangunane niku wis bundina kita lakoni niku pancene njabute niku abot. Nglerenine niku abot ngoten. Di napa niku enten istilahe sampe padha karo rasane wong pedi ketok gulune lho niku saking abote niku. Nomor 1 niki wau. Nomor loro niki wau. Nomor telu annahu ma min mudhnibin mu'minin illa wa huwa fil ghalibi azimun ala taubati wa takfiris sayyiati bil hasanah. Uwong ya wong iman kok nglakoni dosa sebabe apa? Sing nomor telu sebabe yaiku duwe dedekan. Jirine wong ku nek tobat iku ya disepuro kalih Gusti Allah. Nah, jadi kula sampean niki nek pas dongeng lakoni dosa niku ya rumangsa nek salah, rumangsa nek dosa, tapi duwe dedekan. Sok-sok aku pe tobat, sok-sok aku pe njaluk sepuro nang Allah. Ngoten, duwe dedekan ngoten. Mulane wani nglakoni dosa ngaten. Lah dedekan iki go incer go ra incer ngaten. Nek incer tenan yo yo anjane bener. Sok mbiyen tobat yo tenanan nek tobat diterima kali Gusti Allah, disepuro kali Gusti Allah, incer. Tapi nek gak incer nggih terus mawon. Angger sesuk neh dosa neh ya pikirane ya alah sok-sok tobat sok-sok leren sesuk neh nglakoni dosa neh ya atine ya ngono maneh sok-sok tobat sok-sok leren ngoten mawon ngantos dumugi naudzubillah min dzalik ngantos dumugi pecah. Jadi kenging nopo kula sampean niki wong iman kok jek kok kala-kala kok nglakoni dosa sebabe pas nglakoni dosa niku duwe dedekan. Duwe dedekan, sok-sok ape tobat. Lah wong tobat niku ditampa kalih Gusti Allah. Ngeten. Duwe dedekan soale. Cara gampangane kula sampean iki kok wani mangan panganan kuwi wong kuwi enggak kuwi nggarai lara ngene. Duh. Wong-wong gak wani kok kowe wani. Oh duwe dedekan. Aku roh obate. Ngono, kok aku nek bar mangan kuwi aku ngombe obat iki toko gak apa-apa. Duwe dedekan ngoten. Nomor 4. Nomor 4 wong iman tapi kok kala-kala nglakoni dosa. Nah, pas nglakoni dosa niki kita niki duwe keyakinan nek dosa niku ora mesti disiksa. Maksudnya nek disepuro kalih Gusti Allah yo gak disiksa ngoten. Dadi wong niku nek wong iman
niku duwe keyakinan nggih nggih niki meh padha ya karo sing nomor 3 niku nggih padha cuma sing nomor 4 niku namung jaga-jaga ngoten mawon maksude wong nglakoni dosa niku ora kok mesti disiksa ngoten mboten nah niki lho sing niki nggih dedikan malih niki ora mesti maksudnya nek pancen disepuro kalih Gusti Allah nggih. Iya, ya ya ora sida disiksa ngoten. Jadi sing nomor 3 wau duwe dedekan ape tobat. Ape ngamal sing akeh mergo ngamal sing akeh niku kanggo ngapus dosane niku. Nomor 4 ya gak usah tobat ndak. Gak usah tobat ndak nek pancen Gusti Allah ngepuro ya ya disepuro ngoten. Duwe dedekan sing nomor 4 niki. Sing nomor 3 ya duwe dedekan, nomor 4 ya duwe dedekan. Cuma nomor 3 niku dedekane ape ngamal sing akeh, ape ya Allah njaluk sepuro. Sing nomor 4 wis gak tek ngono. Ya wis langsung bablas-blas. Wong niku nglakoni dosa sak pira wae. Nek pancen disepuro kalih Gusti Allah, nggih ra disiksa, ngoten. Dan duwe dedekan niku, ngoten. Nah, dedekan niku nggih sami mawon nggih. Wong anjene disepuro kalih Gusti Allah. Ya ge disepuro, ge gak disepuro. Ngoten lho. Lah, sakjane kan ya pira-pira sing rodok memper-memper mesti ngoten ta mestine. Kula sampeyan kan duwe dedekan ngeten. Menungso niku mbelunat ta kaya apa ndugal kaya apa ngombe arak zina maling nek disepuro karo Gusti Allah total jenderal mlebu swarga dedekan ta niki dedekan niki wis gak ada tobat wis pokoke mati nggawa iman disepuro kali Gusti Allah langsung swarga lho niki kan dedekan niki tapi dedekan niki kudu kita maknani. Lho, niku kan dedekan kanggone Gusti Allah. Maksudnya go ya, go ora. Kan ngoten lho maksudnya niku. Lah nek iya kan iya gak apa-apa. Lah nek ora. Ngoten lho maksudnya niku. Pun sak niki ngeten umpama kula sampean niki nek ngedukno dedekan ya to. Lah opo wong kok mergawe. Yes ben anak yo ben bojo yo ben mangan yo karepem ra mangan yo karepem wis pokoke aku wis metengkrang wis ra mergawi kon nek menawa Gusti Allah paring nang jero omahku aku pe duduk-duduk nek menawa ning mase utawa yo ning rezeki mbah kondi niki kan nggih mungkin to niki nggih mungkin gitu. Nah, tapi kemungkinan niki kan nggih. Go ya, go ora. Ngaten. Wis sakniki nek ngono kurang apik, sakniki diapikno pisan. Ngomong ini. Wis aku moh mergawe bojo mangan ya karepem, anak mangan ya karepem, ramangan ya karepem, aku apik silo nyekeli tesbih. Wong aku ya krungu-krungu cerita kae jire ya ngono kuwi teko dhewe kok rezekine. Lho, sik to. Iki bener ngomongin iki, tapi kan go, yo, go, ora. Lho nek gek wau kula gawe contoh coltan. Sakniki gak umpama ya. Bojo yo karepe, anak yo karepe, mangan yo karepe, urip yo karepe, mati yo karepe. Aku wis ra ngurus, pokoke aku pe madhep ngulon nyekeli tesbih. Aku pe ya Allah to. Wong aku yo tukur cerita-cerita diri ngono ki yo gemen neneng kok ngono ki yo yo oleh rezeki. Lho, sik to. Iki go iya, go ora. Ngaten lho maksude. Lah nek interior ya. Lah timbangane kur go iya go ora kan alum nang candak gawe karo wento nganggur budal. Mbah sedina 30.000, mbah sedina 40.000, makane sekarowan to niku. Yo perintah Gusti Allah anjene wong yo kon mergawe. Nah, wis karuan. Bar mergawe kesel mangan, ibadah, salat duhur, undu salat duhur wis karuan to. Lah gak penak sing barang sing karuan ngene iki. Lha ngaten lho maksud niku padha-padha niki, padha-padha. Pun ya dados niki wau napa niku ngejibno
ngecipno rahmate Gusti Allah.